gerai. Halo, soal. Oke. Kalau Mas Ami kalah. Bebas sing kondokku dhewe lek. Jalan nek. Semane. Ora Mas. Ora. Wis tak ngono ae. Musuh bebas ah. Kancaku tak selamat kene. Rene. Piye? Kowe nek wani aja karo nglipe. Wani langsung maju wae. Wani karo nglipe. Iso ora? Lah iki mawe nangis. Nangis apa kowe keplak. Keplak udah keplak. Nah, itu nangis. Nangis. Mas, iku sirah. Ya, saat yo. Rokongku kesusupen. Ampun ora, ampun. Ora, biar remuk kowe engko. Wani rene om papat. Wani ora. Wong papat. Om papat. Yo. Belakangnya. Belakangnya. Woi. Bojone sapa sing bopek? Yo kabeh to. Bojone wong papat bopek kabeh. Iya. Opo kowe ngatas?
ning pinggir ae mo. Apa? Cicilan. Ora. Oh salah nih aku. Cicilan. Madep kula rono. Gak ada gelek. Cicil. Ora. Masa nyetrum? Setrum. Walau melok joget. Wong ora lho ora nyetrum lho ora. Kok maketane nyetrum kok. Kono ora mutlanut. Bapak. Saya nanti. Lawan kita kalau bilang hujan. Kamu yang mati. Kue mang lo kalah. Saya kalah kok. Kue ngono kok. Aku lo kalah. Dan memang lu lawannya ayo biarku. Ye. Enggak ada. Ayo. Maju. Mati di wong kowe. Wah, iki sing lunga yo. Sake aku. Wah, yo iso beteran blok e mati. Dapat jorok nama. Muda. Iso ora. Tolong ya, Mas. Oke, ku dia tulungi ora. Gua wanut yo. Yo buat. Dayak manis. Oh, tak pengen banyu.